Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa sallam. Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ila jami' masayikhina fi din al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Halan iku setengah saking khomsah, lan iku setengah saking khomsah fikrotun utawi mikir-mikir fi ala ilahi ing dalem piro-piro nikmati Gusti Allah ai fi ni'amihi tegese ing dalem piro-piro nikmati Gusti Allah allati asbagho kang nyampurnake sapa Gusti Allah ing ni'am alaina ing atase kita wa ataya hulan piro-piro peparinge Gusti Allah allati ausola kang nekaake sapa Gusti Allah ing ataya riyen kefailen allati ausola kang nekaake ha ing ataya sapa Allah Gusti Allah ilaina mare kita. Kala dewa sopallahu ta'ala fazkuru mongko ilingo sirokabih ala allahi ing piro-piro nikmati Gusti Allah lalaku menawa-menawa sirokabih ikutuflihuna bejo sopo sirokabih wa kala lantewa sopo Allah ta'ala wa inta utulan lamun ngitung sapa sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Gusti Allah la tusu mongko ora bisa ngebak sapa sira kabeh ing nikmat wa qala lan dawu sapa Gusti Allah taala wa ma bikum wa maute perkara bikum kang ketemu kelawan sira kabeh min nikmatin saking nikmat iku faminallahi mongko saking Gusti Allah ya tawalladuni terus dia ini dipundhawuhaken maceme tiyang ingkang angen-angen niki enten gangsal maksudnya macem iki menika iki lho perkara ingkang saged dipundamel angen-angen tiyang. Ini pertama sampun ingkang merkalih niki fikrotun fi ala illah angen-angen nek sedaya nikmatipun Gusti Gusti Allah di angen-angen kiambak ai fi ni'amihi allati asbaghaha alaina wa atayahu allati awsala Allah ilaina Gusti Allah niki teng salah setunggal ayat dawuh nek fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun sama delok fazkuru ilingo ilingo amu kabeh karo nikmate Gusti Gusti Allah kon iling berarti awale mboten ih mboten iling kan mboten kan iling berarti awale mboten mboten iling makane kon ngiling-ngiling nikmate Gusti Gusti Allah la'allakum tuflihun terus ben awakmu niki angsal kabejan utawa termasuk tiang-tiang ingkang bejo mesti bejo iki menika agi angsal swargane Gusti Gusti Allah. Wa qala ta'ala setunggal ayat malih Gusti Allah dawuh
wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Sak sampune ayat fadhkuru ala Allah, iling-iling rahmat Gusti Allah, tur yo ilingon nek seumpama kula panjenengan iki ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah. Gak usah dadi dina iki tok. Dina iki tok wis gak kei, mboten kei. Itu. Nek awakmu ngitung nikmate Gusti Allah, la tuhsuha gak bakal iso kei. Gak itu. Dina iki tok kan mboten kei. Itu. Napa malih ket awal dipun dadosaken kalian Gusti. Gusti Allah. Karena ini Gusti Allah kiamat daun wa ma bikum min nikmatin wa min Allah apa ai nikmat sing enek nek awakmu nek awakmu utawa nikmat ingkang kula panjenengan duweni niki sedaya nggih saking Gusti Gusti Allah terus ini pun ngiling-ngiling terus nopo mawon nikmat ingkang enten teng awake kula panjenengan diparingi waras, diparingi sehat, diparingi semisal niki awake normal mboten enten cacate. Diparingi sampai tuwa. Diparingi nikmat mbuh niku ingkang enten teng awake tiyang utawa ingkang dipun duweni niki sedaya saking Gusti Gusti Allah. Ya tawallatu bakal metu min hasaking fikrotun ay min hazil fikroti tegese saking ikilah mikir-mikir opal mahabbatu demen wa syukurulan syukur ay wasamratu hadat tafakuri tegese utawi woy ikilah mikir-mikir iku imtila ulkolbi kebaik hati bimahabbatillah kelawan demen Gusti Allah wal istighorulan ketungkul bisukrihi kelawan nyukuri Gusti Allah batinan ing dalam batine wa dohiron lan ing dalam dohiri. Nah kersane nopo kersane mengke medal jendengi rasa mahabbah kalian rasa syukur tengersane Gusti Gusti Allah di efek tiang angan-angan nikmat itu sih Gusti Allah mungkin engkang enten teng perasaan tiang gih meniko mahabbah kalian syukur tetes gampangnya itu nggak tenang kulo panjenengan nih tiapi iwang nih seneng lo betul seneng gih kayak duit kayak rokok kayak seneng gih terus watek ke tiang niku wonten ngoten. Seneng karo wong sing sing api. Nah saiki pomo diangan-angan dipikir-pikir Gusti Allah kurang api opo? Lha ngene. Kurang api loh. Napa? Nah niku pun sing gampange ngoten. Nah, terus mahabbah niku ngoten. Mahabbah. Wong kula panjenengan mawon dikei wong duit 10.000, 20.000, 50.000 dikei rokok sak pak rupa niki nggih. Bisa seneng Gusti Allah nih api kurang pi kurang pi dan itu terus wa syukru dan ini akhirnya teng lebeti hati niki dua nih rasa syukur dengan rasa nih Gusti Gusti Allah batinan wa dohiron batin masih teng lebeti hati nih mereka dua nih rasa matur suwun dengan rasa nih Gusti Gusti Allah dohirin apa dohirin nih awake damel nglakoni ketaatan kama yuhibu kaya oleh demen sapa Gusti Allahu ing man wiyardolan rido sapa Gusti Allahu ing man wa minha lan iku setengah saking khomsah fikraton utai mikir-mikir fi wa'dillahi ing dalem janjine Gusti Allah Ta'ala lil amali maring piro-piro amal allati wasofa kang nyifati sapa Allah Gusti Allah pihak kelawan allati auliahu ing piro-piro kekasih Gusti Allah wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyawisake sapa Gusti Allah lahum maring aulia
minal khairinya tali kebagusan al ajili kang gigi wal ajililan mengko mengko. Kala dawu sapa Allah taala. Afa mangkana mongko ana ta utawi wong kana kang ana sapa man iku mukminan kang iman. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon kang fasik la yastawuna ora padha sapa man kana mukminan lan man kana fasikon. Wa qala lan dawu sapa Gusti Allah taala. Fa amman mongko anapun utawi wong akta kang paring sapa man wattaqa lan takwa sapa man wa saddaqa lan benerake sapa man bil husna kelawan swarga iku fasanu yasiru mongko bakal gampangake sapa ingsun ku ing man lil yusra maring swarga wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah taala. Wa ada janji sapa Allah Gusti Allah allazina ing wong akeh amanu kang iman sapa allazin minkum saking sira kabeh wa amilulan nglakoni sapa allazin as-solihati ing pira-pira amal bagus wa ada la yastahrifanna becik dadi akeh khalifah. Becik dadi akeh khalifah temen sapa Gusti Allahum ing allazin fil ardi ing dalam bumi kama istakhlafa kaya oleh dadi akeh khalifah sapa Gusti Allah allazina ing wong akeh min qablihim saking sadurunge allazin wa qala la tau sapa Gusti Allah taala innal abrara teman sedhuwune pira-pira wong kang bagus iku la fi na'imin yakti ing dalem suwarga panggonane pira-pira nikmat yakti ing dalam swarga panggonane pira-pira nikmat. Nomor tiga nggih menika fikratun fi wa'dillahi taala. Nggih menika angen-angen nek janjinipun Gusti Allah, janji napa? Janji nek amal-amal ingkang kula panjenengan lampahi. Nggih kadang tiyang niku gelemi amal niki guru-guru enek janji niki Gusti. Gusti Allah nggih ta. Nggih. Iki kula kula nate ceria sendiri niku dados pas menawi dalu napa napa. Kamar kula mriki enten dayoh tiyang sewopo punan. Niki duka tiyang nderek ngasih napa mboten duka. Dados dayoh kali bapak kula. Dawuh ngene. Mbah, aku kiwis ben bengi tahajud aku mbah tapi gak payu-payu nyawut terus tiang kadang gelem ibadah nih guru-guru ngerti janji nih Gusti. Gusti berarti nopo nek panjenengan nih sering pengusaha nih sering ngaji akhirnya ngerti akeh janji nih Gusti Allah. Oh sholat itu dati ngeten sedekah dadi ngeten poso dadi ngeten niki kadang nggih dadene tiyang gelem nglakoni ibadah. Terus nggih niki tasik jenenge ikhlas. Niki mergane tetep ngarepe tengersane Gusti. Gusti. Buktine nggih niku lho tiyang kang sowan niku. Niki. Kulo ben dina pun tahajud nggih duhanan kadang. Tapi kok gak payu-payu. Saya mboten payu, Pak. Dari angen-angen nopo to janji ni Gusti Allah teng amal-amal ingkang kula panjenengan lampahi niki. Kersane nopo? Kersane nggih nopo nggih luweh sregep malih, luweh tenanan malih nek nglakoni ibadah. Dewe Gusti Allah teng sedal Quran ini. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikul la yastawun de Gusti Allah. Apa wong-wong sing iman iku padha karo wong-wong sing fasik? Boten sami. Maksude mukminan iki nggih nglakoni amal sing fasik niki nggih amal boten sah. Boten sami dengersane Gusti. Gusti Allah. Setunggal ayat Gusti Allah dawuh nek
Fa amma man ato wataqo wa saddaqo bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Sinten tiyange ingkang ato? Ato teng mriki maksude maringne sebagian bondone krana Gusti Gusti Allah, teng dalane Gusti Gusti Allah. Sapa wonge sing gelem ngewehne sebagian bondone tur nggih tiyange takwa. Takwa maksude nglakoni perintah ngedohi panjenengan. Panika. Wasoda kopil husna terus tiangi ngimani percaya kalian entene swargo, kalian entene akhirat. Dari Gusti Allah fasa nuyas siruhu lilius bakal tak gampang nih dalane mlebu teng swarga. Swargo. Ini terus kadang-kadang di tiang. Oh iya, iya berarti sing dadek nih gampang nih tiang mlebu swargo. Gini menikah pertama gini ku. Ato ni kuwal gelem ngekek ni setengah bondone tuku temen nopo mawon sakit infak sakit teng bocah yatim sakit kata watako terus tiangi yo takwo terus tiangi yo iman percaya karo enai akhir akhirat wakola ta'ala setengah ayat malih Gusti Allah kita wunik wa'adallahu lazina amanu minkum wa'amilu sholihat. Gusti Allah niki janji teng tiang-tiang ingkang pertama iman. Karena mereka leh gimana ngelakoni amal ingkang sah, kang sahih. Nopo janji nih Gusti Allah. Layas tahlifan nahum fil ardi. Gusti Allah bakal dadek nih wong niku wong-wong sing kuasa nih teng alam tuh. Niki janji nih Gusti. Ah, Gusti Allah. Kama istakhlafal lazina min qablihim koyok. Gusti Allah riyen niki nggih dadekne tiang-tiang ingkang iman turut nggih tiang ingkang nglakoni amal soleh niki dadi tiang ingkang nguasani teng alam tuh alam dunya. Wa qala ta'ala segala ayat nggih dawuh Gusti Allah innal abrara la fi na'imit ini jelas tiang-tiang ingkang sae panggonane besok nggih menika teng swarga panggonane panggonane nikmat. Terus lek pengin teng swarga panggonane nikmat nggih dadiyo termasuk tiang ingkang al-abrur tiang ingkang sah ingkang sah ya tawalladu dadi metu minha saking fikroh apa arrobatu demen fil akhirati ing dalem akhirat ayy wasamratu hadat tafakuri tegesi utawi woy ikilah mikir-mikir iku mahabbatu suada idemen piro-piro wongkang bejo wa hamlun nafsilan gelemake awak alal amali ing atase amal bi amalihim kelawan piro-piro amale suada wa takhallukilan gawe pakerti bi akhlakihim kelawan piro-piro akhlake suada kersane nopo tiyang angen-angen kalian janjinipun Gusti Allah kersane metu jenenge robba fil akhirah seneng karo akhir akhirat dikene akhir akhirat. Ai wasam rutu hadza tafakkur mahabbatu suada termasuk woi tiang gelem angan-angan nek jenenge Gusti Allah nggih menika niki pun mesti seneng kalian tiang-tiang ingkang bunga uripe mesti bunga uripe nggih menika tiang ingkang teng alam dunya niki nglakoni ketaatan teng akhirat diparingi swarga kan Gusti niki suada wong sing bejo tenan gini. Teng alam dunia ini diparingi ngelakoni ketaatan teng akhirat diperbetakan suaraku sing akhirnya datangnya nopo hamlun nafsi alal amal bi amalihim dorong awake kula panjenengan kersane gelem nglakoni amal sing dilakoni wong-wong ingkang suada niku Allah e padha karo niki nopo kula panjenengan niku nek awurane tiang-tiang engkang semisal ini buatan saya sering krungu cerita ini sering delok kelakuan ini kadang kepingin kadang kepingin kadang kepingin organik gini-gini iya tetes sami mawon nih sami mawon tetes nek tiang gelem angen-angen angen-angen kalian janji nih Gusti Allah ini pun mesti pengen nih gini
niru tiang-tiang ingkang angsal janji ne Gusti. Gusti kula nggih menika tiang-tiang ingkang suada niku wau. Suada. Wa takhalluq bi akhlaqihim terus nggih malih akhire gelem niru kelakuane tiang-tiang ingkang sae, tiang-tiang ingkang suada. Amin rum. Niki tetes. Tafakur niki sing boten angsal niki telung perkara niki. Tetes nek iso tiang ojo angen-angen telung perkara niki. Sing pertama dewi batul hukama niki. La tatafakkar fil fakri. Ojo angen-angen karo jenenge malah larat. Maksudnya nopo, nek ancene kulo panjenengan diparingi kurang masalah ekonomi, yo jadi angen ah, yo jadi angen angen. Dipuwi kertanan yowis, sing metu mungkin nopo. Fayak turu hamuka wagom muka, akeh susai, akeh prihati, prihati nih. Wayazidu fi hirsika, akhirnya nopo, dadene tiyang niku tambah gragasi. Tahu, lirik dari batul hukama. Tiang kok sing di angen-angen, ya, pikir tenan di masalah melarat, gitu. Pun. Pikirannya, ya akhirnya, wah Gusti Allah mboten adil lah, sing ngeten. Ini, akeh susah, akeh prihati. Nyawang wong sing diparingi nikmat gak terima. Nyawang ngeten mboten terima, ngene susah, ngono susah, gitu. Tambah geragas dereng mas. Bisa sakit, ojo angen-angen masalah babagan fakir. Nomor kali, la tatafakkar fi dulmi man dolamaka. Ojo ngangen-ngangen dolime wong sing tau dolime ni awa. Nah, dipuikir tenanan, diangen-angen tenanan, mungkin pun. Sing metu nopo, fayugol lido kalbuka. Atine dadi kasar. Atine dadi kasar. Wayak suru hiduka. Akhirnya nopo. Dendam ini suwi. Dendam ini suwi. Emosi ini ya luwe suwi. Ini tetes nomor kali ini. Jod ngangen-ngangen. Wong dolime. Wong sing tau dolime. Tengkulo banjir. Ini pun. Sini emosi tok, sini emosi. Emosi. Nomor tiga nih, la tatafakkar fitu lil bako fitunya. Ojo ngangen-ngangen, ojo mikir-mikir, suwe nih urip teng alam tuh. Angen-angen nih, dikei panjang umur, dikei sampai tua, dikei sampai duwe putu, dikei sampai duwe. Nek ngangen-ngangen yang ngoten nggih pun sing metu napa fadhohibu al jamaah seneng nglumpukne babagan duniawi mergane nggih cawis-cawis angen-angen sampe tua nggih cawis cah lha nggih ta angen-angen sampe tua are nggih cawis cah ah cawis-cawis wa tudayyu al umrah niat-niatane umure engka nomor 3 niki wa tusawwifu al amal nunda-nunda nglakoni ah nek sing diangen-angen tulul bakau fitunya tetes telu niku nggih telu melarat dolime wong terus kalian napa suwene urip teng alam tu alam dunya niku nek mboten percaya sampean jajal nek efeke lak niku ajen nggih nggih tapi yang gue wis tahu gitu. Gue amin ya. Lan iku setengah saking fikroh. Fikroh tun utawi mikir-mikir fi wa'idillahi ing dalem pingan jame Gusti Allah Ta'ala. Lil akhlaki maring piro-piro pakerti Allah diwasofa kang nyifati sapa Allah Gusti Allah ya kelawan Allah ti'adahu ing piro-piro musuhi Gusti Allah wa fi malan ing dalem perkara a'da kang nyawisake sapa Gusti Allah lahum maring a'da
minan nakali nyatane saking tatrapan wal babalilan siksa. Kala dawuh sapa Allah taala, wa innal fujjaru lan temen setuhune pira-pira wong kang lacut iku lafi jahimin yakti ing dalam neraka jahim. Wa kala lan dawuh sapa Gusti Allah taala, fakulan mongko ing saben-saben siji akhodna natrapi sapa ingsun bizambihi kelawan dosane kulan. Pamin rumangka iku setengah saking kaum man utawi wong arsalna kang ngirimake sapa ingsun alaihi ngatas man hasiban ing udan kang gawa watu, udan kang gawa watu. Wa minhum lan iku setengah saking man kaum lan iku setengah saking kaum man utawi wong akhodat kang tumerap kang tumerap hu ing man apa asaihatu panjerit. Wa minhum lan iku setengah saking kaum man utawi wong khosafna kang ngamblesake sapa ingsun bihi kelawan man al ardo ing bumi. Wa minhum lan iku setengah saking kaum man utawi wong agrokna kang ngermake sapa ingsun. Wa makana lan ora ana sapa Allah Gusti Allah iku liyat lima kok nganiaya sapa Gusti Allah hum ing kaum walakin kan lan tetapine ana sapa kaum angpusahum ing pira-pira awak dhewe kaum iku yatlimuna nganiaya sapa kaum. Nomor 4 ni pendawahaken menika fikratun fi wa'idillah angen-angen nek pingancame Gusti Gusti Allah teng perkara-perkara utawa amal-amal ingkang mboten sae nari ngangen-ngangen pingancame Gusti Allah ada wa fima ada bihi minan nakal wal utawa perkara ingkang dipun cawisaken kalan Gusti Allah teng tiang-tiang ingkang lakoni amal ingkang mboten sae contone nggih sekso utawa coba teng alam dunia lan liyane. Setunggal ayat Gusti Allah niki dawuh wa innal fujjaru lafi jahimin. Tiang-tiang ingkang duraka kalian Gusti Allah niki besok panggonane mriku enten teng neraka jenenge neraka jahim. Terus maksudnya pripun yo nek gak pengin termasuk tiang-tiang ingkang fujar sing akhire dilebokne nek neraka jahim ya aja nglakoni kelakuane tiang ingkang fujar ya. Wa qala ta'ala istugal dawuh Gusti Allah fakullan akhadna bizambi. Terus masing-masing tiang niki besok kalan Gusti Allah bakal dipun paringi siksa sebab dosa ingkang dipun lampah lampai izambi sebab dusone di faminhum man arsalna alaihi hasiba. Sebagian kaum riyen niku enten ingkang dipun paringi siksa teng alam dunya langsung niki diparingi udan watu. Wa minhum man akhadatu asaiha. Tiang riyen nggih enten ingkang dipun paringi siksa nggih menika kenean suworo ingkang bantere mboten karuan. Bantere mboten karuan. Wa minhum man khosafna bihi al-ardo. Sebagian tiang niki diparingi siksa diamblesne teng bumi, diamblesne teng bumi. Wa minhum man agrokna. Sebagian tiang niki sebab dosane akhire dipun kelemaken kalian Gusti. Ini kan sedoyo ke sebab dosane di makane Gusti Allah niku dawuhe wa maka nallahu liyad limahum. Duduk Gusti Allah sing dolim, duduk Gusti Allah sing nganiaya tiyang niku. Walakin kanu angfusah ya. Tapi kiambake sing dolimi awake di makane enten bahasa niku tiyang kok nglakoni dosa niki berarti tiyang dolim karo awake dhewe. Maksudnya dolim niku napa to? Nganiaya awake dhewe. Dereng keto. Saiki tiang ngelampai dosa. Dosa ini kan nyebabne tiang mlebet neraka. Terus padha karo tiang mlebetne awake dhewe nek neraka. Ini kan nyiksa.
Makanya diarani dolim, tiang lakoni dosa, berarti tiang iku nganiaya awake dhewe. Awake dhewe. Sebab dosane nggih tiyang niku akhire angsal siksa saking Gusti. Ya tawallatu dadi metu minha saking fikrah apa al haibatu sifat wedi. Ayil hazaru tegese wedi minal ma'asi saking pira-pira maksiat. Wal ijlalu lan ngagungake lillahi maring Gusti Allah taala. Mengke wae napa tiyang gelem angen-angen kalian pingancamipun Gusti Allah nggih metune niki wae. Al haibah. Wedi nek kapane arep nglakoni maksiat. Wah arep nglakoni iki pingancame ngenten, arep nglakoni iki ancemane ngenten, arep nglakoni iki ancemane guru-guru angen-angen, guru-guru ngerti akhire guys itu nglakoni. Wal ijlalu lillahi taala. Tur nggih. Bakal ngewahne nggih menika al ijlal lillahi taala. Luweh ngegung ne malih tengersane Gusti. Gusti. Wa minha fikratun fi taksiri nafsi ane to'ati wa mullu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.